bergaul sapa man anasa ing menungso. Wa kana lan ana sapa man sapa rajul ing rajul to man kene. Sapa ilman anil ma'asir ke wong kang melarat. Faqala mongko dawuh sapa Allah azza wa jalla li malaikati maring malaikate rajul nahnu utawi ingsun iku ahaku luwih ngahai bidalika kelawan mengkono tajawus bindu katimbang man tajawazu nyepuroho sirakabin anu saking mantawa rajul. Ini ada cerita orang kaya unum, yaitu dimintai pertanggungjawaban dari hal-hal yang pernah dilakoni. Dia seorang laki-laki kaya bergaul dengan masyarakat banyak, ada utang piutang, kemudian punya pembantu disuruh mengampuni, memaafkan nak wong sing gak duwe sing ora iso nyaur. Dalam maafkan mereka yang tidak punya ikum. Akhirnya ditanya oleh Allah, ditanyakan Allah pada malaikat, ternyata mereka mengampuni piutang yang ada pada orang yang melarat. Maka kata Allah, aku lebih berhak mengampuni daripada rojonikum. Hanya si rojul yang tidak punya amal apa-apa itu diampuni oleh Allah karena mengampuni, memaafkan pada orang-orang yang tidak punya ikumunum. Haudi utawi telaga ingsun iku kama baina Sana'a, kain dalam antarane Sana'a, Sana'a iku Yaman, wal Madinah lan Madinah. Fihi in dalam haudi al-aniyatu taibiro-biro wadami sulukawakim kamadani biro-biro lentang kof'an Harisah bin Wa'wan Masturat. Haudi utawi telaga ingsun danau ingsun iku masiratu syahrin iku pelakon sewulan. Wazawayahum lan pojokan lorone haudi iku sawaun podo. Wa ma utai banyune haudi iku abiyadu luwe putih minal laban katimbang susu wariho. Tegondone haudiku atayabu luwe wangi minal mesek katimbang minyak kasturi. Kizanu utawi gelasin tau adai haudiku kanuju misama koyok leh bira-bira lentang langit dan bintang kaya lentangnya langit. Manu tawi sabane wong ikum
ya syarabu ngombe saboman minha saking haudi fanayud ma'um mongkora ngelak saboman abadan indalam sa'alawasi Qab'an ibn Amrin Sadha Haudi utawi telaga ingsun Min Aden Kusaking Desa Tokota Aden Ila Oman Al-Balqa Mantan Oman Al-Balqa Ma'utai Banyunim Utai banyune Haudi kuasyadu luwe banget Luwe nemen apane bayadun Putihe minal lamban katimbang susu wa ahla Dan luwe manis minal asal ketimbang madu Wa kuwa butawi kelasirang langit Manutawi sabane wong sari bangun biman bindu sangking haudi Syarbatan kelawan sa'ombinan Lam yad makmong orang ngelak sopomanam Badain dalam sa'wisi syarbah abadan indalam sa'lawasi awalun nasi utawi kawitane menung so'abane wurudan tumekane alai ngatasi haudi orang yang pertama kali datang iku fukara'ul muhajirin Piro-piro pekire sahabat muhajirin Asasu kudawul-dawul Abani ruusan rambut sirai Adun su adana surket Tokotor abani siaban tututi Alladina rupane wong akeh layang kihun Kang ora nikah sopo Alladin Almutana imati yang biro-biro wadun Almutana imati yang wadun Kang seneng-seneng tukang ayu-ayu wala tuftah Walatuh tahun uratin buka laum katuene Aladin muhajirin Obo asudadum Biro-biro lawang Ndak berani menikah Perempuan yang cantik Setiap pintu Tatkala mereka lewat Tidak ada yang membukakan tidak ada pintu yang terbuka karena fuqara'ul muhajirin sak suru usan dan siaban kak tuwe tidak ada yang membukakan pintu saking hinanya itulah sahabat yang pertama kali mendatangi Haudiun Haulaha ikum Indalam Ta'kab an soban sodha Haulaha iku indalam Kiwa tengene jannah Tudandinum
Dinten dan dino utawi swara lakon-lakon suara nyanyian kositaan atau rotipan mungkin dalaan ba'di sahabah anabi wa rasulha hai suma kuntum ing dalam endinggon ono sirakabe fasalu mongko sholato sirakabe mojo sholawato sirakabe alaiya ingatasi ingsun wa inna sholatakum kena satemene sholawat sirakabe kutablu tumeka apa sholawat ingsun wacanan sholawat iku teka nak kanjeng nabi Tabana Hasan bin Aliha hai suma marurta endalam dinggon melaku siro biko beri kafirin ketemu kuburane wong kafir fabashir hubin naram abashir mongkong bungah bungah no siro hu ing kafir bin naram Babashiruhum bi'ada bin alim karena kelewat ketemu kupurane wong kafir senengoh kan karuh geni neraka ha'ani bin Umar tadba'an sa'adun hayati utawi urib ingsun iku khairwe bagus lakum hidupku kata Nabi itu lebih baik untuk kalian wa mamati lan mati ingsun iku khandwe bagus lakum kata sirokabe al-haris anas dan hidup matiku untuk kesenangan untuk lebih baikan kamu mati wapi urip wapi hayati utaya urib ingsun iku khairun luwi bagus lakum kata sirakabe hidupku kata Nabi itu lebih baik matiku lebih baik tua hadisu nyeritani sirakabe waya haddasulan dan ceritani sopolakum faida ana mit faida ana mongko tatkalane mati sapa ingsun mutu tegese mati sapa ingsun kanen ana apa wafati ku khairan luwi bagus lakum kaduwe sira kabeh turadu ten aturaken dan laporakan alaiya ingatasi insun apa a'malukum biro-biro amal sirakabe karena iku fa'in ro'aitu kolamun ningali sapa insun di setiap Jum'ah dengan Ibu Syarul Karim diterangkan bahwa amal menungseku dilaporno nak kanjeng Nabi, nak poro Nabi, nak ambiya mursalin, nang wong tua, ikut dilaporkan setiap hari Jumat. Kalau aku melihat baik, aku senang. Faida ro'ai wa in ro'aitu, lamun ningali sapa ingsun, syarron ing elek, istaghfartu konyuwunaken sepuro sapa ingsun lakum marang sira kabeh fasun utawi kifasan di jangan menyusahkan nabi ngono fasun fil mu'alla in dalam kang huruf kang ten paes-paes sibi al min hadzal harf al haid utai wadun kang haid
wan nufasa'u nan pira-pira wadon kang nifas ida atata kanane teka sapa karune ha'in nufasa alwaqt takta silanim atus sapa simengkono karune ha'in nufasa wa tuhrimani lan kalingan sapa sin ha'in nufasa wa taqdiyani lan ngodoni ngadani nyauri sapa ha'in nufasa al manasika yang piro-piro ibadah haji kullaha iya sekabene manasik gaira tawaf sa'liyani tawaf bilbet indana baitullah ha'amim dan ani bin Abbas al-hajju tewang kang lakoni haji iku aisyah suh wong kang dawul-dawul rambute al-hajji at-tafilu wong kang at-tablu wong kang den sengiti gandane sak seku rambute sing dawul-dawul tafil ku awake sing gondone gak enak terus awake ora enak ta'ani Ibnu Umar as-Sudha di wong haji ku iso diarani haji tenan gampang rambute sak su ora kober ngrumat awake sibuk nglakoni ibadah ora kober ngrumat rambute sibuk ngrumat ibadah di haji ku enggak malah ganteng tambah dawul-dawul ya karena memperjuangkan ibadah haji ini supaya dadi haji sing mabrur sehingga ora kober suren ora kober gawe wangen-wangen sehingga mambune ora enak kata filuku ora enak gondone ora enak mambune mari haji tambang ganteng lagi. Al-hijamah utawi cantuk to bekam biras in dalam rambut dalam sirah iku minal junun manfaat saking edan dibekam nok siraku menselamatkan dari edan wal judam lan budukan wal baros lan penyakit belang wal adros lan loro untu loro gusi wan nuas lan ngantuk ain kum ane bin Abbas dua bin Sunni fitu bi'ana Umar Haddad dibekam nok siraiku menselamatkan berguna dan untuk menolak edan, gila, judam, lepra, penyakit belang dan penyakit gigi dan ngantuan al-hiyawahu tawis jantung firas dalam syifa'un sang dadi tombo dadi obat min sabain sangking perkara pitu
Ida manawah kalane niat sapa sahibuah wong kang duweni hijamah dibekam itu untuk bekam di sirah iku menjadi obat 7 penyakit siji minal junun edan gila sudah ngeluh wal judam lan judam budukan budung awai yang melembung-melembung wal barus lan belang wan nuas lan ngantuk wajah edanes lan loro untu wadul matun lan peteng yajidun namone wong aing dulma fi'aini yang dalam ripat ulni wong tiadab 7 terselamatkan dari bekam itu penyakit gila, pusing, judam, baros, ngantuk dan sakit gigit dan penyakit mata. Toba Abu Nu'aym an Ibn Abbas dotunum. Al-hijamah utawi cantuk to bekam jawane al-riki ing atase itu ngono karepe sadurunge buka ngono iku amsalum iku amsalu dadi contoh biya iku endal hijana syifa'un ono tombo barokatun dan barokah di jantung sebelum berbuka ku menambah berkah dan menjadi obat wadazidulan nambai opo hijama fil hebat yang dalam kuat apalan bafil akal yang kuat akal ya akal diki mikir kuat wadazimu mongko jantu oh sirakabi ala barakatillah atasi barakai Allah yaumal hamis dino kemis bestane bu ngedohono sirokabe al-hijamah ing jantuk yaumal jumah dalam dino jumah wa yaumal sabti lan dino sabat wa yaumal ahad lan dino ahad kemis ojo jumah ojo sabtu ojo ahad wa istane bu wahtajimu jantuk oh sirokabe yaumal isnin dalam dino Senin wasana dino Selasa wa inna muka satam yaum yaumul karuiku al yaumul ladhi afah kutinanih marasakan to nyelametakan sopa Allah kusyawin ayyub ing Nabi Ayyub binal bala kusyallah menselamatkan Nabi Ayyub dua hari Selasa dan hari Senin wasanibu ngedono sirakabe al-hiyawah min arabia sang dino rebu wa inna dino rebu aku al-yawmu dino al-ladib tulia kang den jubo fin dalam rebu sapa ayub hari rabu balak musibah Nabi Ayub sing kaya raya ku menjadi jatuh miskin itu hari Rabu wa ma yabdu wa ma utawi wa ma ora berteloh po judamun penyakit judam ku lepra sulit diobati wala baros penyakit belang illa fiyo mil arbi'a kecepat dino Rabu dino nahas au fil lailatil arabiyah to malam rebu wong jo gawe rebu wekasan
pada bulan apa bulan sadurunge rasul ya sadurunge maulud iku ana bulan Safar akhir puno dina Rebo kasan Hamim kama bin Sunni wa Abu Nu'aim an Ibn Umar dan Al-Hiyamah Tai jandu da bekam iku tanfa'u manfaati apa hijam kulida sange saben-saben penyakit ala eling-eling bahtajimu mongko jandu oh sirakabeh para Nabi Huradad Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hiyamah Tai cantu yaumal ahad Yang dalam dino ahad Iku syifa unta diobat dati tombo Fa'ara an Jabir Abdullah Abdul Malik bin Khubab Bitti bin Nabawi An Abdul Al-Hadim Mu'addal Hadis Mu'addal dat al-hiyamah Tawi cantu ikut tukrahu Dan sengiti atau dilarang dan sengit ya Bu Hiyamah Di awal hilang in dalam kawitane tanggal siji Walayu jawra di Arab-Arab Obo nabuah manfaat Hiyamah Hada yang kuso sehingga sudo Awal hilang tanggal siji di tanggal-tanggal singro atau tanggal tua-tua jeng tanggal siji apa hubungane ya hubungane ana di wong hubungan dengan seluruh alam yang ada iki di wong ana hubungan karo alam iki hubungan panas adem ya kono hubungan ra Ibnu Hamid Abdul Karim Mu'addal al-Hujjaj dai biro-biro wong kang haji Wala Umar wongkang umroh iku Abdullah utusan iku si Allah dari delegasi ni Allah dah ngundang sabahallahum ing hujas wajabu mukon jawab sabah hujas wa Allah diundang karena para hujas wala Umar iku diundang kan disebut delegasi makanya pasti datang wasalu jalu osiro kabewi Allah fa'atomu koparing sabalohum ing hum ing wahum ing hujjas wal wa'atamir al-bazir anjabirha al-hujjas birobluwongkang haji wal umar kewafullah delegasi ni Allah yuk diparing sama Allah min hujjas wal umar maing barang salu kang jaluk sebuah hujjas wal umar wis jibu lan nyembadani sebuah Allah nahumana hujjas maing barang da'au kang dungo sebuah hujjas wal umar wayung lifulan ganteni sebuah Allah alim ingatas hujjas umar maing barang anfaku kang sedekah sapa hujjas umar wong biaya haji akan diganti oleh Allah beragam biaya operasional haji akan umrah akan diganti oleh Allah manawayu khalifu alim ma'anfaku adirah mas adirah paham Alfa alfin tiba sewu ewu dirham Sa repes siba birang-birang ewu repes Sa juta birang-birang ewu juta Ku balesane sedih balesane birang-birang lipat Lipat seribu-ribu Sa juta hak ba'an anasudad Al-Hujjah sutai biru-biru wongkang haji wala umar biru wongkang umroh ake umroh ake haji ni kuwafullah iku delegasi ni tu utusan iku si Allah idha insya'alu
Dan kono jaluk sapa hujas utuh mongkoh dan paringi sapa hujas Umar wa inda'au lamun undungo sapa hujas Umar ajabah mongko nyembadani sapa Allahum ing hujas wa in anfaku lamun sedekah sapa hujas Umar ahlafa mongko ganti sapa Allah laumare hujas Umar waladhi nafsu Abil Qasim iku biadi waladhi temidan nafsu Abil Qasim utawi awa Abil Qasim iku biadi dalam kekuasaan ya Allah di ma kabar mukabara nasjin ma kabar makabar makabar ora makabar ora ora kul makabar ma kabar makabar makabar mukabirun makabar ora ora takbir sapa mukabbi wong kang takbiran ala nasazin ing atasi dalan ala dalan ing atasi dalan kang dukur wala ahla lan ora mojo talbiyah sapa muhilun wong kang maca talbiyah ala syarofin ing atase tanah tanah kan tanah panggonan kang dukur min asangking piro piro tanah kang dukur illa ahla kejaba maca talbiyah apa mabareng bana ya de dalam antarane amma wa kabbaru lan takbir sapa ma'ata yang qadya sehingga putus bi kama apa mungkatiun pemungkati uturabi pemungkati uturabi wangkang putus tanai artinya wong kang putus dalam tek karena tek entek debune bersih artinya tek di tek debune entek dosane ngono hamba an ibn Amr dan al haji utawi haji ku sabilullah dalane ku si Allah tu da'afu ten tikel tikelakan ben dalam haji apa nafaqatu nafaqah sebami adu'in kelawan satu stiklan semweh ananas tiwa hajiku adalah jalan Allah perjalanan menuju Allah maka akan dilipat gandakan satu sedekah dilipatkan 700 lipatan ngonom. Al-hajjul mabrur uti haji kang den terima iku laisa ora ana iku la haji apa jazaun biwala sila jannat kejaba wala suwarga Ta'ba'an ibn Abbas ha'min anjabi sudha balasani haji sing apik iku ka ono kejaba ono ne iku swarga al-haji utai wong kang haji aroki bukang numpak lau kata bikulia khofin kelawan saben-saben bikuli open kelan saben-saben sajang kabah ayah do ukang nyele bikuli saben sajang kah sahum sah tingkah atau sah delamaan kerana ya do ukang nyele hu engok open sama bayru on tani roke ikhwasanatun kebagusan siji
saben sak delemok ku ganjaran oleh montor pirang-pirang pesawat para Ibn Abbas al-Hajj utewong ka haji iku bidomatillah yang dalam tanggungan iku si Allah mukbilan alih berangkat madem berangkat mudbiran mulai mungkur wong sing haji ku atas tanggungane Gusti Allah baik berangkat maupun mulai wong haji ora perlu mamang ya. Mukbilan wa mudbir berangkat mulai ini tanggung jawab pangeran para nabi ma'lad al-haji te wong ka haji wal ghazi lan wong kang perang kuwabullah dilis kasini Allah ta utusani Allah azza wa jalla inda awna mundunga sebuah haji wal ghazi Allah ajibah konyembatani sebuah Allahum ing haji wal ghazi manis nyewen sepura sebuah haji wal Allah ufira mengkotin sepura sopoh lahum haji wal ghazi an abi qala al haji te wong kang haji wal ma'tam wong kang umrah wal ghazi ku fi sabilillah in dalam talane Allah wal mujammi' wal mujammi' te wong kang wal mujammi' te wong kang jumatan wong kang lakoni jumatan iku fi dhamanillah wong sing haji wong sing umrah wong sing perang iku adalah perjuangan bela agamane Allah tuh sing jumatan haji sabilah orang sing berjuang orang yang mujammi sing jumatan iku tanggung jawab Allah dah dungo sepamuahum udah dungo fajabu dungo sepamujami om ing kaum fajabu konyebatan semungkono wa Allah fasalu jalu sepasiga anas Allah fa'atahu moko upamu kebaring sepa Allah mongko mare mongso pasi mongko na Allahum ing nas as-sirasi fil alqab an Jabir dan al-hafi utawi al-hafi utawi wong kang ngodo ono wong kang ngodo ora sandalan kuah wong kang ngodo kuah aku luwe ngahai bisa dari tarik lan ngarepi dalan milmu tanail katimbang wong kang sandalan ki wong sing ora sandalan iku lebih berhak bisa diten dalam ngarepi dalan milmu tanail kati wong kang sandalan Taba'an Ibn Abbas ha Al-Hubab qala Nabi qala Nabi Al-Hubab utawi Hubab Al-Hubab utawi Hubab utawi Hubab Allah ku syaitanun setan no ulo Hubab ini no Hubab no Hubab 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 iku setanun jenenge setan ana jenenge setan Hubab Ibnu Sa'ad an Urwah bin Syabi an Nabi Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hasan bin Saha al-habbatu sauda utai picirang habbatu sauda ya ka hada habatu sauda dan jamu toban bincinten cinten ireng jenenge habatu sauda ya iku ing dalam habatu sabutai tombo tobat mikulidae saben-saben penyakit
ilmu tak kecupo mati. Hamba tu sauda iku obat dari segala penyakit kecuali penyakit mati. Mati enggak iso diombeni hamba tu sauda. Penyakit apa saja ku bisa diobati oleh hamba tu sauda. Akeh di toko-toko, toko sing kualitas. Kapan kate tuku hamba tu sauda, toko hamba sing larang. Le murah yo. Wadah kopi kulo. Kopi yo. Yo gak ngantuk malian. Di hambatu sauda fi shifa min kulli da'in illa al-mauta. Bono ibti bi'an burida al-hijama utawi canto. Yano sin dalam sina yalmuisah yakukam nulungi biro-biro penyakit ngobati biro-biro penyakit amaron ibah bujahil akal tuta amal yahun amaro pentan sbiya kelawan hijama sibril hina akal tu. Makanya mangane serta ama aku mari disugi, aku dikongkon, aku diperintah. Ibnu Sa'ad aku diperintah karo malaikat Jibril setelah aku makan-makan orang Yahudi untuk berbekam, untuk menyelamatkan dari hal-hal yang masuk di dalam perut. Iku jantung untuk al-hayyama utawi jantung ya masalasa dalam dino selasa di sebasar tanggal pitulas minas akan wulan iku dawaun tadi tombo lidah isanatin kate penyakit setahun. Ibnu Sa'ad ta'ba'an tanar maqal bin Yasirha bekam itu hari Selasa tanggal 17 setiap bulan itu menjadi dawa, menjadi pengobatan untuk penyakit setahun. Kita kadang-kadang percaya, sangat percaya kepada dawuh-dawuhnya dokter, tapi tidak banyak percaya kepada dawuh-dawuhnya Nabi. Bekam hari Selasa tanggal 17 setiap bulan itu menjadi obat untuk penyakit setahun. Di penyakit setahun bisa diobati dengan bekam. Tawabahannya ke wong Arab-Arab itu senengane pengobatan kuno sing digawin. Al-Hajju utawi gede-gede ne amal haji. Al-Hajju utawi gede-gede ne amal haji iku Arafah. Iku wukub in dalam Arafah manutawi sabane wong. Kujaat teko sapa man qabla tulu il fajr in dalam satu lunge metune fajar min lailatin jamain min lanin jamain ngono sih mah sangin talune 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 riyoyo ngono ya haji Arafah malam riyoyo min lanin jamain niku malam hari raya. Fakot adraka mengota menangis sopaman al-hajjah yang haji ayyama minah yang kina bina minah salah satun ono telu paman mongka utawi zabane uang tak ajala kesusu sopaman fiyamani fala ismah mengkorano tuso iku mawujud aring atasi man mantahara ngari sopaman ya fana isma alaih ratu seorang atas siman hamim papat kab hukab an Abdurrahman bin Ya'mur sudha
Al-Hajj uti hajjul umroh ku faidani fardu karune layadur orang bayanika apa si mengkono haji umroh biayimah dine mengkono habadak tangawe mau haji dulu dibersilakan mau umroh dulu dibersilakan tu nenek musim-musim haji ina musim haji so haji umroh tapi leka musim haji yo umroh non melakoni ibadah itu sekali sekali jalan oleh loro apa ngelakoni haji dimu apa ngelakoni umroh di musim haji. Ya haji ya umroh, leka ngono mare umroh toh ngono. Juga ulan haji, ngelakoni umroh ya, mare umroh toh desa haji ngono. Amin kafana al haji wal umroh. Fa'ru anja bil kafan zibisa bis sodha ngono. Al-Hajj utawi ibadah haji iku jiatu kulli dhaifin iku perangi wong kang apes. Haji iku perjuangan de perangi wong kang apes. Perang iku nyonggo piloro. Perang tenan niku berjuang ku harus nanggung sakit, nanggung kerugian, menserahkan jiwa raga. Lalek kapan haji podo di perangku harus beban loro wanim, gua beban loro neawa, rugine materi. Menserahkan jiwa rokok leh haji bodoh menanggung sakit awak sebagian bondo roh harus enggak nyawane enggak karena orang haji ono si mati ya tapi wong haji ku fi dimnillah maka disebut haji ku jiadu kulli daif lek perang tenan yo kabeh awake bondone nyawane lek haji enggak mung loro awake sebagian hartane roy seneng jiwane seneng ha an ummi sama'a al hajju tai hajiyatun iku perjuangan wala umroh tu itu tahun gawe sunnah an telah bin Ubaidah tambahan ibn Abbas al haju utawi haji iku qabla tazwi sadurunge rabi lale kok iso hajiku nglakoni sadurunge haji sadurunge rabi wis rabi sekangen wae ora husuk gak dijak ya ora husuk dijak ya ora husuk karena iso haji qabla tazwin sadurunge rabi wis haji farah nabiullah mana dijak ya kadang apa dadi coba gak dijak dadi coba ngono ya cek pikirane fokus marang haji bela haji ne wis dibojo wah wis gak dijak mikir dijak ya mikir ya karena aku kanjeng Nabi dawuh al hajju qabla taswis abradan al hajjat hajar aswad iku minal jannati saking swarga hajar aswad itu dari surga sahih hadis al hasan taifa hajar aswad watu ireng iku minal saking watu swarga sambah anak-anak saya sahih
al hayatai watu ireng iku najanna wa kana ono ana Abu Hajar asyku asyaddalu we banget abane bayatun putihe minas salji katibang es salju hatta sawadan sengirengaken hu ing Hajar Aswad opo hoto ya alis syirik dosane to kaeleane to keluputane alis syirik Habib Abdul Haman ibn Sajak jan Hajar Aswad iku putih banget karena banyak orang yang dosa maka tadi ireng mari ireng disebut Hajar Aswad asale ya putih apa jenenge apa jenenge kaya kristal ngono barang wong kakan dosa udah nemplek ngutik ngambung ngutik ngambung jadi sing ngambung enak ya jenak aku susah kok ambung tambah ireng kabeh ngono. Hamim ain talhab an ibn Abbas al-Hajj Aswad minal jannah kana asyad bayadan minas sadi hatta sawad khotaya ahli syirik. Salam ya Rabbana.